Ya ini jadi ilzam jama'atal mukminin wa ingkanu usotan fasikin. Terus dawe menang ini, kenapa kiai-kiai itu kalau nyuwun sewu diundang koruptor, diundang fasik tanggane kok tetep teko. Dawe Abdul Hasan Asyadili, kul min ta'ami fasakotil muslimin wala ta'kul min ta'ami ruhbanil musyrikin. Jadi dari awal memang dapat nasihat kul min ta'ami fasakotil muslimin. Kena diundang mukmin sing fasik-fasik dikon mangan ya semangan ae. Karena kadang-kadang kita ini apa ya? Sok suci ramangan tapi kayak keceblok dosa ning suudzon. Malah nek cara muamalah biman aksaru malihi haram tetep boleh iso wae sing mbok pangan pas tepaan. Ora usah sok suci ya wis diundang tangga sing terkenal korupsi, mbok terkenal maling, wis kiai-kiai rata-rata ya ora awuh. Mergo barokah baik ini tertanam di hatinya orang itu kapan-kapan ingin jadi baik. Tidak aku menanamkan permusuhan, aku mau diundang koruptor, diundang maling, mari mangan haram, menanamkan keben. Akhirnya dia tidak punya rencana tobat, mergo raimu itu serasa seneng. Lho iki ngaji tenan ahli sunnah wal jamaah. Apa perlu tak tambahi anak dia? Dia tambahi ya, tambahi. Napa? Asal kia bisa. Bahasa Jawa Timur. Wong kudu mikir. Sampeyan tak ceritani. Kenapa Rasulullah tetap rawuh di acara pemakaman Abdullah bin Ubay bin Salul? Kayak apa munafiknya dia? Berarti mau munafik ketuane. Nabi rawuh. Bahkan ketika keluarganya minta jubah yang dipakai Nabi, mau dipakai kafannya siapa Abdullah bin Ubay, Nabi dikasih. Tidak gitu saja, minta supaya nyun sawu diidoni, supaya untuk barokai riku Rasulullah. Kayak apa? Nabi mau datang dicegat Umar, maka anak kaya Rasulullah alam taskul kallahu kadza wa kadam pun Nabi rasa rawuh. Cangkem elek wong ngene. Tanah anni ya Umar kemana cara Jawa wis mire Umar aku tetep teko. Meskipun akhirnya pas dekat kuburan ana ayat wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri. Tapi aslama min siratihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfun min ahli baiti. Gara-gara Nabi terlalu simpatik, keluarganya Ubay udah Islam kabeh. Wong kok apikane ngono. Dadi wong kok apikane. Kaya apa dimangkelno Abdul bin Ubay tetep rawuh ning acara pemakamane. Lah padha rata-rata maling koruptor Indonesia berhenti di dia, anaknya sudah ndak. Mergo gara-gara gak kecewa dengan kiai selalu ngomong wis cung bapak tok sing maling kowe aja. Bapak tok sing nakal kowe aja. Karena tidak pernah dendam atau trauma dengan orang-orang baik. Niku sirine kena apa kiai-kiai kita itu lunak mbek wong fasik, lunak mbek wong macam-macam. Karena agama ini limam kana yarjuwo. Bagi yang selalu punya harapan. Kayak apa wong kafir Mekah nglarani Kanjeng Nabi diberki gunung. Jawabe Nabi piye? Bal arju ayukhrijawa min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Mungkin bapak era Islam tapi anak putune Islam. Fakana Abu Bakr nahu waladun namanya Ikrimah. Abu Lahab dia anak jenis Darroh kabeh do Islam. Coba kalau misalnya kayak di tonggo wong nakal, diundang-undangan rar teko ketemu suwinis kue besengut. Hubungannya dengan orang soleh ini hubungan kebencian, maka dia tidak punya rencana tobat. Dong yo. Sepakat ya? Wah, mas. Betul ini kan ngaji podo alime, jadi kudu ono konsensus. Maksud sama ra percaya kuwi ora apa-apa tapi aja saiki kapan-kapan ya. Maksudnya nah aku coba agam luwe alim sementara percaya. Engko nek wis mbok langkahi ya wis gak apa-apa mbok tinggal. Meskipun ketoke ya rada mukhal lah tapi ya nah mungkinnya tetap mungkin lah jenenge dunya napa. Apa ya faluma biasa. Tapi ya tetap falan tajdal sunnatillah tabdila wa lan tajdal sunnatillah ya tapi ya dipikir dhewe ta gimana nih. Ada terus niki jelas ya. Suatu saat ada orang yang datang ke ini saya masih nyarai kitabnya Mbah Mun kan beberapa alumni Anwar juga ingin saya mensarai tapi saya merasa tidak ahli karena waktu ya. Tapi tetap saya sarai secara lisan. Jadi saya hampir tiap acara di Sarang beberapa alumni ke sini ngaji tetap tak sarang. Anda tak sarai itu yang dikatakan Mbah Mun tetap tak carikan syawahid. Tak carikan apa? Kayak ini kan saya sarai lewat kitab Tobaqatul Kubra karangan Imam siapa?
Sa'roni. Yang dikatakan Mbah Mun itu sama dengan dikatakan Abdul Hasan apa? Asyadili. Karena ya sama lah. Nah nanti kalau sarai kurang dan itu sudah di ACC alumni langitan angkatan 2000 sekawan. Wah kondang. Warut jaha hadal qola khiriju opo. Suatu saat Abdul Hasan Asyadili ada pemuda datang ke beliau kemudian gerutu itu geremeng. Wah kampung saya banyak maksiat, kampung saya itu bejat gini-gini gerutu. Seakan-akan dia itu tidak siap kalau di bumi ini banyak apa? Maksiat. Singkat cerita Abdul Hasan Asyadili ngendikan begini. Wa kana yaqul man ahabba alla yusawahu fi mamlakati faqad ahabba alla tadhharu maghfiratuh wa rahmatuh wa alla yakuna nabi sallallahu alaihi wasallam syafa'ah. Kowe seneng dunia ora ono maksiat. Berarti ki kepengin maghfirah Allah ora ketok. Terus syafaatin nabi ape mbok ngurno. Jadi tidak ini bukan bela orang maksiat buatan sekunane kuno wong soleh-soleh dhisik iku buatan anti wong fasik. Karena orang fasik itu kita bina, bukan kita usir, itu aja. Kalau mau ini kutok tujuannya, itu sama kok nyimpul Gus, kok bela wong fasik. Ya bela kowe kok malah kira gelem bocah padane. Lha memang samu wa. Lah kan wa ila katsira minan nas mesti lafa sikun. Kita kan mayoritas kan. Kalau pe abang nanti saiki nggih ngrasa fasik. Sapa sing ora ngrasa fasik ae? Setiap doa kita ngomong biar Rabbi ini zalamtu nafsi zulman katsira. Nah cari mana malah kon ping pindho zulman katsiron kabira. Wala firu kan kabeh wong nak donga yang aku zalim. Senajan to malaikat ngendikan wis ora usah ngomong-ngomong. Gaya ngaku wis ora kabeh sak langit aku iku. Jadi intinya gini ya, cobalah dipikir ulang ya. Jadi sa'alime Imam Sanusi sing ahli napa? Logika. Iku akhirnya nerima imanun muqallid berdasar keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keinginannya Nabi aksaru ahlil jannah min ummati. Nah kalau min ummati ini hanya ngitung yang soleh itu jumlahnya enggak banyak. Nomor wong soleh yang mintorikil tarkil manhiyat itu mesti jebloknya di tarkil wajibat. Wis tak jamin. Kowe ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, ora tau demenan. Terusane piye? Kiai muloro ya ora nyumbang, ibu muloro ya ora nyumbang, masjid dibangun ora nyumbang. Mesti jebloknya ning tarkul wajibat. Kowe tarkul manhiyat tak puji apik, kowe ora tau zina, ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau tombok. Tapi di bab tarkul wajibat ya apik pisan. Kiai muloro mbok buarno, mbok muloro buarno, pondok mbok bangun. Jadi jalur faseknya jalur tarkul ada saja untuk jalur fasek itu ada. Kadang-kadang wong harus ninggal dosa kan rumang sana paling apik. Jare sapa? Wong tarkul wajib dosa ta? Dosa. Kandhane kiai ini loro wis Fatihah ngono tok. Ning rumah sakit itu bayar dul. Nah. Jadi angger soleh iku tarkul manhiyat, biasanya jebloke fasik nih tarkul wajib. Nah apalah. Nah iya artinya tetap waina katsira minan nasi lafasi. Mau istiqomah jadi imam masjid nganti tua. Ya apik istiqomah, jebloke ning apa? Ora ana kaderisasi. Lan kiai sing alim sing terkenal ya kudu ana sombong sithik-sithik, tapi sombong sing dielmoni. Ada dua kiai debat, kula nu menangi. Gejolakane Mbah Mun kalian Mbah Sahal. Sing sama-sama murid Mbah Zubair, sing sitok murid plus putra, sing sitok Mbah Sahal. Gejol-gejolkan kira-kira ngene maknane, suwe simpul dhewe mafhume ngene. Ki gedhe nak diundang acara cilik apike teko ta ora jawab. Nah, teko kan berarti merakyat apik, tapi mahjubno ki lokal. Mbok yo wong bagi-bagi rezeki lah. Jadi untuk pujian merakyat tapi jeblok mahjubno wong. Dong ya. Sepakat ya. Tapi nak kiai gede diundang acara cilik ora tau teko, nyuwun sewu kena keterusan ya ora tawaduk. Jadi gak bisa hidup gak iso tetap mahasinuhu masawiyah. Lus kiai gede diundang acara cilik teko terus jadi kiai kampung kono. Gus aku keduman apa kan mesti ngono.
Gue ya uang gue mikir. Bagi-bagi ya pinter. Pinter nanti jam merayot. Tapi misalnya rata kau terus yang samangan itu piye udah kan? Ya kalau teko. Ngulon bolak-balik diundang manakipan tiang. Ya ora untuk wong sugih ning desa sebelah. Ora teko. Mergo nganggo ilmu bagi-bagi. Lha kok gak rong dino Gus Kiai ini teko niku matur nuwun Gus jenengan ora teko jare. Aduh kula mboten lakon. Seneng aku teko mahjub yakin jare. Maksudnya ya iki guyon padha santrine. Santai wae niki dadi niki guyon kok sampean anggap manhat nggih monggo, sampean ranggo laisa alimin ayu qalida aliman akhir. Iku ora kudu anut kula tapi ora kurang ajar nek ora anut ngono. Rontok tok maksudnya mboten. Jadi apa yang dilakukan Mbah Mun, Mbah Fakih, tamu macam-macam ditompo, macam-macam dibina, iku kabeh an ilmin wa an bayyinatin. Ora tepak-tepak. Kadang-kadang orang-orang yang Islamnya steril kan, piye wong sapa kok dikancani, wis gak nyeleksi padahal banyak pembisik, banyak orang ngono ilmune kiai ku ora ngono iku. Ilmune kiai iki pokoke ilzam jamaatul mukminin wa in kanu usatan fasikin. Ya dong ya. Saiki kiai gede nak diundang acara cilik, ape teko ora? Oh. Berarti kila kada wakila kada. Angel ngelola sosial itu angel. Lah wong kudu ngaji ngene to. Mulane kula kepengin pondok-pondok sepuh kados langitan itu ngajine kados kula ngeten iki. Enggak boleh satu versi karena muqtadul hal itu nanti banyak. Napa muqtadul hal itu nanti dan itu ilmunya harus banyak. Ada dewe bangun orang yang berjuang fi misli hadaz zaman la budda ayakuna lahu madarik wa ma'arif lam tu'had fil ayyamil khaliyah atau fil ayyamis salifah. Harus punya modifikasi madarik wa ma'arif. Ya contoh gampang tadi. Dulu ketika zaman Hindia Belanda gaya masjid itu wali-wali ku turunan. Saiki ku gampang. Cukup kiai-kiai itu menarik cara pejabat sehingga pejabat seneng kiai. Nak seneng kiai di departemennya kepikiran gaya masjid. Nak seneng kiai kepikiran diisi pengajian. Nak kepengen ahli sunnah, yo kiai-kiai ahli sunnah wis simpati. Kemudian pengajian ini yang isi juga ahli sunnah. Mergo al insan abdul ihsan. Tapi kalau yang baik mereka kini merengat-merengut, akhirnya kini yang nggak dipakai. Kalau nggak dipakai tambah merengut. Jebule merengut jebule perkara ora entuk. Lah rek meneh kan. Mbok niki terus terang mawon dadi iki ben iki ngaji padha santrine ora usah tutup-tutupan. Wis tersinggung yo karepmu ora yo karepmu. Sing ngongkon ini sapa? Wangel. Tapi ini bentuk saya merasa dulur nggih. Kula nganggep langitan niku riyen bulik kula kandung yang awase teng langitan. Kula gadah bulik namine Neng Habibah niku riyen ngajine teng langitan. Terus warga sarang Gus Bet nggih mantune guru kula angsal ning Farid nggih. Sedhe putra Gus Alawi. Dadi kula niku nganggep sampeyan ya santi sarang langitan. Dadi anggap iki ra ngaji lah wong nganggur. Daripada nganggur sedolan ning kiai. Ngel-ngelo kiai sithik-sithik lah. Lah kula ya tak anggap sampeyan alim dadi tak dudura takbir sing aneh-aneh. Lho cara sampeyan anggap bodoh mau tak ijazah jalbu rezeki yakin. Berhubung tak anggap alim ya tak ajak apa? Diskusi, tak ajak ngaji. Lah iya cara sampeyan alim tak kei ijazah apa? Jalbu rezeki. Padahal ya akeh ramandine tapi ya jelas ya, terus ngancani wong macem-macem niku. Terus masalah sederhana, ngilangi takabur niku kata Abdul Hasan Asadili. Kula waos iki. Bismillahirrahmanirrahim. Niki. Wa bima laka indawa anta ta'ata minal satruse wa ma'a wal masya ma'a zaujatika ila suq fi hajatin min hawaijiha. Waruku bika khalfaha alal khimar wa ghairi. Jadi kalau kamu untuk melawan sifat takabur, itu gampang wae. Kowe kadang-kadang yo ning pasar.
dan gawa barang sing dituku bojomu. Ini fi hajatin min hawaijiha. Jadi kamu ke pasar tuh karena nganter bojo. Terus jadi maksud saya begini, Islam itu kudu ana awame. Karena awam ini mayoritas. Kalau nanti neliti ini sampai untuk bisyarah saking pangeran. Sampai saya kita bedai. Rata-rata orang awam rezekinya kan dari pasar, yang nggak punya tegal, nggak punya sawah rezekinya kan dari. Nabi itu kalau melindungi pasar tuh kayak apa? Kalau nanti neliti hukum pasar, kalau nanti dulu tahun berapa termasuk peneliti ekonomi Islam. Saya termasuk orang yang bikin makalah tentang Islam yang nganalisis pasar. Pasar tenan sing fisik, buatan pasar saham buatan. Iku pasar itu barokah, masya Allah. Imam Ghazali itu dua bab tentang pasar. Iku nak nyebut ma'idatu wa fi ardi itu asub. Suguhan Allah yang milik publik itu pasar. Iku Nabi nak ngelindungi hukum pasar sampai ngedikan gini. La yabi hadirun libadin. Iku ning judulnya Imam Nawawi. Babun nahyi talakir rukban. Kalau kali ini malah, misalnya begini, ono wong utun songko, wangitan sing desa kudu, sing juru-juru. Kan mesti ono desa misalnya babat, kan mesti ono desa terbelakangnya atau Kragan, kan ono desa perbelakangnya dhuwur gunung. Wong utun-utun. Pokoknya wong utun-utun terus gawa sapi. Sing perasaane wong desa itu untuk duit 5 juta wis waki. Padahal harga sapi standarnya 20 juta. Ini bukan duit 5 juta, sak kesek mas. Itu kata Nabi, nggak boleh penjual sapi wong desa ini dipapak di perjalanan, harus benar-benar sampai. Karena di pasar ini mendapat rego sing objektif. Karena ono sing wani nawar 10 juta, ono sing nawar 12 juta. Terus kedua orang ini menjadi pinter karena ada kompetitor kan. Sampai Nabi kayak apa? La yabi hadirun ibadin. Ojo geman wong sing terpelajar, hadir itu orang kota bertransaksi sama wong desa. Nanti hubungannya mesti ngakali. Ngakali hubung adali, bahasa lah semua hubung ngakali. Bodoh dia. Nak bahasa babat ya. Bahasa apa turunnya? Nak menteri jadi pinter orang sih kok ngapusi ya sus. Jadi pasar itu didesain pangeran akeh maklar, akeh kompetitor, akeh macam-macam. Maidah tua. Sehingga nak ikut dicegat ning dalan. Akhirnya wong kan gak terpelajar, ora roh rego objektif. Nah ya Rasulullah antalakir ruban la yabi hadirun dibadin. Kayak apa Nabi melindungi pasar? Jadi pasar itu hukum yang luar biasa. Kau jangan nganggo hadis mau wasarul biko aswaquha iku hadise wali, kowe ora usah melok hadis. Lan mbahmu nang maca kitab bangsa wong tirakat ngen santri ku ora usah tirakat. Iku sing kepengin dadi wali, ki ora usah melok-melok iku cara mbahmu. Nah, kenapa para nabi harus sering ke pasar? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Semua nabi itu sering ke pasar. Karena pasar itu cerminan. Lho kula nek ning pasar ku yo isen tenan. Isen be pangeran rapi sampean. Kula sering tuku mak-mak 5.000 tuku sayur. Nganti saiki kita takokno wong mriki masyhur kula sering teng pasar. Tuku sayur ning mak-mak 5.000, kadang 10.000 oleh muni alhamdulillah di bulan baleni. Kowe sing iso maca HP sangu nak kurang gremeng. Iki sing awam ra iso maca Wahab untuk dhuwit 10.000 oleh muni alhamdulillah. Bolak-balik. Kowe kadang wis kiai untuk dhuwit 100.000 ora iso matur. Kayak apa buruknya kita? Orang sing dolal dalil pentingnya syukur untuk dhuwit 100.000 ora iso. Iki wong awam untuk dhuwit 10.000. Dadi wong iku kudu ana isine. Mane kula niku sering teng pasar tambah para pangeran, mergo ana ilmune. Nah, sampeyan ilmune muruah, kiai ning pasar muruah ngene-ngene. Encen nak muruah pas-pasan ning pasar ya tuntas yakin. Kula alhamdulillah boten ngefek. Tapi karena berdasar ilmu tadi, kenapa para nabi sering wayam sunafil? Karena di situ tuh ada cerminan. Sebaru kayak nabi sering ning pasar, sing biasa bodoni, sing biasa ra bener terkontrol. Karena ono haibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyhur kan, ada pedagang subro ditunjuk ngene nabi, ternyata yang atas bagus, yang bawah
jelek. Terus Nabi ngendikan laisa minna man khasyana. Yes. Nah ono EP iku ya dol jong tapi dakok dhuwur ben pembeli tidak tertipu. Nah saiki misalnya wong soleh-soleh sering ning pasar otomatis jadi kontrol sosial. Coba barokah wong soleh-soleh paling enggak soleh pas-pasan. Orang kudu soleh banget. Orang kudu sak soleh kula lah cara oleh sombong ngono. Misale alumni langitan, sak fasek-faseke ngaramno babi ta ora wis jawab ae. Sak fasek-faseke santri ndi wae ngaramno babi gak. Lha iki nak sering ning pasar, iku kira-kira bakul babi wani ta ora? Gak jawab ae. Mboten wani mergo terkontrol. Terus baru kayak sering tunggu kabar iku lho pojok iku ono bakul babi iki. Kan ono tahdzir, ono tangdzir. Tapi nak sing soleh ra tau ning pasar blas, sing slono ngadol babi ya tenang, sing slono ngoten. Tetep ono barokah. Tapi aja niat delok bakul-bakul ayu. Iki kan cerita wong soleh, maksudnya iki cerita Pak Angel temen kandhanane yo. Maksudnya barokah wong soleh-soleh sering ning pasar, otomatis ini jadi kontrol. Wong sing terang-terangan adol dida ya ana isine lah. Mergo bedina liwat ana santri langitan, santri sarang. Akhirnya sing adol dida iku gak nyaman. Dida iku sing getih dibekukan. Dadi ki delok wayam sunafil asfaq. Kulo riyen ya iskal. Kulo kan mengkaji tafsir ya iskal. Mosok sak alime nabi, sak parke nabi di antara sifate wayam sunah kan aneh. Mestinya sifatnya Nabi kan nyun sewu jungkung neng bengi kan halal gitu. Tapi kadang Allah nyebut sifatnya Nabi itu sederhana. Ya nak jengkungnya sekarang rapor dibakas bahwa Nabi qiyamul lail. Tapi kadang-kadang Allah nyifatin Nabi ini innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena barokahnya Nabi sering ke pasar ini ada sistem sosial yang terbangun lewat haibatu Rasul. Ini mau misalnya nyun sewu sing adol babi, sing adol didah isin, misalnya sing ayu-ayu rodok katokan cekak no kangkang liwat ya isin.